yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mokal bubar anggone bebrayan aku dhewe pancen gaweyane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mulo biasane bengi yen kundur tanggapan pengen langsung sare wega dijak dolanan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo klambi sing cingkrang genit mripate goyangane merang